Watake menusa sesuai weton kelahiran miturut dina lan pasaran Jawa. Rungokno, ngertenono, iki sumbere teko kitab Primbon Jawa sing judule gak tak sebutne, ndak melanggar hak cipta. Senin, nek lanang penyayang, nek wedok nesunan. Selasa, nek lanang alim, nek wedok boros. Rebo, nek lanang sergep kerja, nek wedok ngeyelan. Kemis, nek lanang gemati, nek wedok beling. Jumat, nek lanang pinter ngaji, nek wedok peroboh. Sabtu, nek lanang sayang bojoe, nek wedok merengutan. Minggu, nek lanang humoris, nek wedok tereng. Iki pasarane. Pon, nek lanang gampang akrab, nek wedok seneng gosip. Wage, nek lanang loman, nek wedok medit. Kliwon, nek lanang sumeh, nek wedok nyelatunan. Legi, nek lanang baik hati, nek wedok sombong. Paing, nek lanang sayang bojo, nek wedok gampang dirayu. Wes sampean golek ana wetone dhewe ya, Nir. Weton kelahirane sampean apa dan dicocokno. Nek cocok di seminggu yu. Nek ora cocok, ya aja dilebokno ati, ya aja dipercaya. Wes digawe nyantai wae karo nuturi HP.